Hamya sepining swasana lengkehane kopodo hanenggih punika to warnane kang hanggung ginunggung sinuba sinungarta tanggaping sasmita haninggih Hyang Bagus Suba Manggala dupi walatus titi wahyaning mangsa kala gya paring sasmita mring warga Wandawa kiraping punang Bojang Agung Membak Madya halengkah-halengkahange kapada lumarep kiraping sangyaning para tamu haninggih punika talakasut Hyang Bagus Suba Manggala Bagus Bahari Pujiyanto SSI Gya paring sasmita ing marga Wandawa kramping bongkap impul padha sakara pregedhek lumaksana lon-lonan Hyang Bagus Suba Manggala satindak sabacak kawestara kalamunta tan keweraning penggalih mulya lakasnya panyayah tan kendhap mring kiblating panembah mencarama praba candrane haninggih punika hanggung ginunggung ginala bala mustikaning pawiwahan kabewining haninggih punang Bojang Agung rene kok rinumpaka panyayah gunung anakan gedene punang Bojang Agung ginawi pilih beras abang pitik abang sinengkuyung jangkep ulu paltune bumi loko bumi ngebel anggregit membat madya kaya mangkono candrane penyayah gunung anakan mandher tejane sumundul ngawihap kapit-kapit song-song bono tumbak unggul ana rontek umbul-umbul pating galebyar pating caurut kinar lumaksana panyayahan gawe kang sampeyan miarsi binoyongan wonten ing sasana pinanci kaya mangkono alengkah-lengkange kapada doh ginawi cerak-cerak ginawi tebih gampange wong kang munggel kawi kawestara katalika samana wis prateng ungayaning kapinuju daya-daya Punang Bojang Agung kadharaken wonten ing sasana pinanci kalih candhane haninggih Hyang Bagus Suba Manggala gya paring sasmita kunjuk ning para paraga Punang Bojang Agung kacaran lerem wonten ing sasana pinanci kocap kacarita kaya mangkono kasaruwe gegaring jawi haninggih kiraping Punang Bojang Agung mijen saking desa Tlatah 8 kawestara ngregit saya caket saya ngalela haninggih
kang rakyat erinengko ponang bucing agung biar mabiar candrane lumakson ngon hamekak madya lakasane nggih Hyang Bagus Suba Manggala Sinatria Cinandhi mangagem panahan kang kaya mangkono keparing panggalih bantrere kadahat hamung tumuju memuji pring panguwasing Gusti kang murbeng dumadi lumaksana lonan hamiyak kang samya maraseba satindak sapecak halut runtuk lawan ngelinggong so kang Cinandhi mulya kaya mangkon lekas topan yayah dahat hanggung memayu hayuning Ibu Pertiwi kawerengan haning nggih gegedhok alung-alung ije sakti tratah ngebel hadiyu ningrat kaya mangkono agungipun nang bocing agung ije saking desa ngebel hadiyu ningrat merbabak bang suwerat sumundul pengawiyate jane mander sasada lanang lumaksana lan lumakrab ring sangjaning para tamu sajuga ingkang Danesti Sumadya mamintose keparing Gusti Mugya bumi loka ngebel dahat hanggung rahayu ingkang sami pinanggih Arampa runtuk lawanguning bangsa kang sinandhi sajuru-juru panyatan ana kendhate lamun Pacinandra candrane panyayah sela rakiti kaweninging haninggih punang bujing agung mijil saking tlatah desa Gondowida kinarya pranita gedhening tekad bantering yat para-para ingkang kepareng hamundi adil wonten ing ladang Gondowida duwing wenang bocing agung piji-piji saking ulu pawetune bumi Gondowida kaya kang kaya mangkono rineka mencara mapraba candrane kapeninging haninggih punang bujing agung ije saking tlatah Dinas Pendidikan SD Sekecamatan Ngebel SMP 123 Ngebel MTS Bahrul Ulum Madrasah Aliyah Sakti ugi KPPK Kecamatan Ngebel boceng agung mijil saking Ngambang Tirta Pariwisata kebelingan iki ingkang kamestaning greget mencara mapraba tumpeng agung
hadiyune saking tlatah Desa Ngrogong hadiyune kaya mangkala punang bocing ageng midil saking Dinas Pariwisata inggih kasusun saking Desa Talun hadiyune ugi kemarhandhiraken jagare punang bocing agung inggih bocing agung midil saking gabungan PLN Warung Jasa Tirta ugi sinengkuyung kan pemerintah Desa Wagir wonten ing sapawingking kapengingan inggih midil saking tlatah Desa Sahak hadiyune Kiora Semar Badranaya hamekak hamiyak sepining swasana handharaken Dyang Bagus Satriya Madu kala inggih Bagus Harjuna kaya mangkono kinarya pranta manunggaling Gusti lan kawula lan Gusti kabareng inggih punang bocing agung mijil saking tlatah Pupus hadiyune mencara Prabu sinengkuyung jalur kuning Malengkung pindha bocing agung mijil saking Desa Pupus hadiyune dumadi piniji-pinilih saking ulu pawetune bumi lokal Pupus hadiyune kapengingan hanggih punang bocing agung midil saking Kantor Urusan Agama Kecamatan Ngebel KBKS Puskesmas Dahat Dinas Pertanian Kecamatan Ngebel Harampa aruntut sajuru juru sawiji boko sawiji kaya mangkono galaring keraping punang bocing agung do ginawe cerak cerak ginawe tebih gampange wong kemunggah
manggel kawi katalika samana kawista wis prateng ungae ingkang tinuju mulya padha sakala punang bocing agung kepareng lerem wonten ing sasana pinaji Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau nuwun mugi kasugengan kebagasan saestu kasalira sajiwa tumantu tunjuk dhumateng ngarsa handika sami para pundhen pinisepuh sinedahan kapuk Sumawana Putri. Dinara buka wirahaning kondo sinatana cecadhong paminta tumanduk tunjuk pring pangosing Gusti Kemur Bing dumadi mugi purma madya masana lumarsing adicara larungan kala ingkang kinarya pratandha pambuka tumapaking warsa enggal 1908 Hijriah ingkang kaleres taun warsa 1960 B Windu Sancaya kadidisara wonten ing ari kaping 16 wulan Juni taun 2016 rayuning sedya pinabuka wirahaning kondo adicara kaburwakan kanthi pambuka katur kunjuk dhumateng sandharing para tamu sinedahan kakung Sumawana Putri sumangga sareng acara dongsi keparingi Gusti Kemur Bing dumadi sumangga sawetawis kepareng ngaturaken waosan basmalah bismillahirrahmanirrahim ing mekaten mugi saestu beto rancak kaes ing beda ning ing sambikala jiwana ingkang syabya pinanggih hanjak kapireng hadicara hamestu para panuwun tunjuk dumateng sanipun Gusti Hyang ingkang Maha ingkang mangke kepareng kasaira dening pandhen kula menyanipun Bapak Muhtadi SKI Kepala KUA Kecamatan Ngobrol rayuning sedya sasana nuwun kasumangga Sumangga